mergo semono uga penjalukanmu ora beda apa sing tak karepke. Mergo aku iki uga duweni rasa tresna kala mergo ora mokal yen to aku ngimbangi kawan tresnamu. Tenan yo Kakang, mengko geke yen ana wanita liya sampean iki seneng karo wong wadon kuwi lho Kakang. Ora usah kowe duweni. Rasa pandhamu sing ana kelawan aku mergo apa? Nggonku duweni karep begojoan karo kowe iki kabeh wis dadi kasunyatan lan maneh. Aku iki wis sumpah karo ragaku dhewe iki. Sumpahe piye, Coba? Mergo aku sawise ngrambeni kowe ora bakal aku duweni rasa tresna karo wadon liya maneh sak liyane kowe wong ayu. Ngene iki, ana ngene. Iya mesti bae ngene. Kok aku kok tibakno? Tibakno piye kok iso lho? Kowe kan bojoku kok tak tibakno. Lah sampean iki lemah. Kowe lemah piye, Coba? Ora dadi ngopo. Senajan piye wae kowe iku aku wis trimo. Oh, geke yen ana wanita sing luwih langsing, ya ta? Sampeyan malah seneng wong wanita kae ya apa? Ya apa ora? Ora. Alah. Wis ta. Kok ngapusi lho? Manismu kamu marem olehmu ngrungokke suaraku marem apa ana klerune Srangga? Heh? Yen Piye, tak Kak? titik iki ya ana klerune sithik. Ana klerune? Coba kok ya diambali sing luwih apik, sing luwih kepenak to, Mbok Kakak. ngono wae ora bisa gawe marenge rasamu ya sing gede pangapuramu. Apa? Ning nggonmu bloko suto kuwi agawe nyonyoke rasaku ora ketang sithik. Yo ngapurane yo Kakak yen sampean iki. Tar tamtu tak Prabu
mesem yen kondo-kondo ora sate dingaling-aling lho kok wae kaya aku iki kondo Iya kakak. senajan akeh wong ngomong yen to kowe iki ala Aku yo. kowe kuwi kurang ngene ning kanggoku kabeh kuwi ora wis cukup Rondol Tenane. aku iki ra bakal ngapusi karo kowe Rondol Kok ning ngarep ngomong ngono, nek aku ngomong ngono. lho apa aku tahu ngomong ala karo kowe utawa aku ngrasani kowe lak ya ora tahu to Rondol Ora tau yen karo aku to kakak. Kok yen karo wong liya mesti wae yo beda. wis to engko aku nek wani ngapusi karo kowe aku nek metu ke omah ditabrak dokar Sampai duka. Dukare sing grintang. kene Iya kakak. Sadar, Nduk. Sabar, Nduk. Kok malah aku tok hawet-hawet, aku tok ambungi, tok sayang. Rumangsaku iki kowe iki kok malah kaya bocah bingung. Joko Trawolu iki ora ana. Nanging sing ana iki si Mbok. Mbok. Dadi salah to? Aku si Mbok. Perawan semengen
apa? Wes kowe kondo karo bapak jajal dhewe. Ini lho, Pak. Sing cetha. Ini piye? Ini lho, Pak. Karo linggih, karo Aku linggih. Ana apa? Kok bengok-bengok wong kowe iki wis kancane karo mbokmu. Aku iki rampungke pegawean sine mburi. Aku lagi sisik-sisik preng. Sisik keren apa lho mau aku lagi sampean ning isor wetela, Pak. Wes kondo karo bapak. Iki tak watuk iki lho ngono. Patuk. Ana apa? Sing ngarani kowe bayi sapa? Aku lek wis pantes sama omah ta. Wis pantes. Ini wong desa ning ngarani kowe iki wis maja putri. Wis wayah upama ana wong lanang sing seneng nglawan kowe, iki wis trep mergo umurmu wis candhak. Ngono? Ini, Pak. Aku iki mau. Karo wong lanang, Pak. Kowe wis seneng karo wong lanang. Lanang kuwi mau yo duwe rasa seneng karo Ora wong lanang, ora wong wedok, kang wis wayah ya ngono kuwi. Mergo wong lanang kuwi ya mbutuhke wong wedok. Wong wedok ya mbutuhna wong lanang. Mergo nek wong wedok wis kancik tatarane kadewasaan, ora entuk wong lanang mengko sing ngrumati sapa? Cilik kuwi sing ngrumati wong tuwa. Ning nek wis gedhe wis dewasa, kudu budidaya golek sandang pangan iki. Ana unen-unen wong sugih lan mlarat ora karo wong tuwa. Nanging karo bojo. Yo, mula nek ndek bojo do hati-hati, aja kawin batin pegat serentak, ora entuk niku. Ngono ku. Agama yang nglarang, negara yang nglarang. Wong bebojoan kang sifat budaya. Kuwi sepisan kanggo selawase. Ning donya nganti temekane ndelah. Wong lanang bagus, wong wedok ayu. Kuwi cara saiki elektro HP. Kesing. Ya padha wae. Lanang wedok elek apik ya wis ngono iku wae. Hah? Arep golek apa? Aku kandhang-kandhangan tangga-tangga lho. Pak, Ana duwe bojo lagi rong jemuah. Kawin batin pegat serentak. Golek liya meneh. Ya wis ngono kuwi. Golek liya meneh. Ya wis ngono iku. Golek liya meneh. Alah, wong seneng iku ora entek. Nek kowe nuruti seneng, kayamu ora iso menep. Yo iya. Hajire wangi wong ngene iki golek panupa jiwa, golek sandang pangan. Nek entuk sandang pangan, digawa mulih, dinehke keluargane sing ning omah. Kowe ngerti manuk prenjak ke ora? Apa, Pak? Manuk prenjak iki manuk cilik-cilik. Cicit ngono. Lah iki ana manuk manyar susohe gedhe apik. Ora susohe ya mah nggoni. Nggoni susohe dhewe. Yo ngono lho. Mula ning omah-omah iki golek susah sing apik. Oh, niku karo manuk dara. Manuk dara kowe ning endhog. Sing ngremi sing lanang sing wedok loro pangan. Nek sing wedok sing ngremi sing lanang loro pangan. Mula kuwi kanggo simbole wong omah-omah. Pak, Watuk aku. Pak. Apa? Kowe mau dikongkon rene anakmu iki ana perkara. Ayo iki aku tutur-tutur sik. Iya. Tutur-tutur sik kuping durung kebaca. Pancen. Aku mbok kon rene iki ana apa ta ya? Ana perlu, Pak. Hah? Apa? Perlu. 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 Perlu piye? Perlu. Ati ando kowe ndak kondo karo bapak sing seneng sapa. Iki mau aku malah wis turu bareng, Pak. Yo to. Oh, ngambung-ngambungan.
sore-sore ngebuk bantal. Bismillahirrahmanirrahim. Aja turu sore-sore ana kek besule. Yo, ana liwang-liwang pracetinten bapak pesaku. Gedene sak guduk melati. Aku ki anak turune Nabi Adam. Iblis ora wani ganggu, setan ora wani ganggu. Yo, piye to? Lah kowe seneng wong lanang sapa? Jenenge iki Kakang Joko Trowolo, Pak. Joko Trowolo. Jane ana. Kuwi bocah saka ndi? Iki cantik lho. Lah yen aku mbok takoni bocah saka ngendi, anake sapa? Aku iki ya ora ngerti to, Pak. Kene mbok. Iki mau aku lah ya. Ini sirahe wong tuwa ya bilang seneng wong lanang ora ngerti omahe, ora ngerti wujute. Lah kuwi nek goleki gak kaya becak kothong alon. Ngene lho ya Pak ya. Aku iki ya mbokne. Sampeyan wong tuane lanang. Yen to anakmu iki mau ngimpi disenengi Joko Trowolo. Nanging ora ngerti papan dununge. Aku jaluk sampeyan Pak goleke Joko Trowolo kanggo anakku mergo anakku wis gedhe. Ngono iku ngene kok nek wis gedhe iku prihatin. Lho. Dadi disuda, manane disuda, ngombene. Pendak kala mangsa jam 12 bengi metu tengah lawan. Nyuwun karo Gusti Kang Maha Kuwasa. Mesti bakal kaleksanan. Lho, rahayu, rahayu, rahayu. Ibu bumi bapa angkasa. Kula nyuwun jodoh. Sedaya panyuwun kula mugi pun kabulaken Gusti Kang Maha Kuwasa. Lho kowe wong sore entek wis turu mangan wanter, ngombe wanter kok kon piye ya malah bedah. Ya ngene lho Pak, sampe anak sampeyan. Ya wis ngene. Ana unen-unen anak pola bapa kepraja. Penjaluke anak kudu dituruti waton ana lan bisa. Lho, ya wis ngene. Wong aku ki wong tuane bakal mbudidaya piye bisane aku iso nemokke Joko sapa mau? Joko Trowolo. Joko Trowolo. Lah iku omahe ora ora ya piye lek. Ya turu Pak, mengko yen Karo wong lho, Pak. piye Pak? Mulai kan mulai ngisor bandal. Cekelane bapak digoleke to, ben kanggo saku Pak. Omahe isine rekoso. Nek ora duwe anak jarene kepengin duwe anak. Besok nek wis tuwa kena dicaluki ngombe. Dicaluki gugur selepek. Pak, anakmu golek dhewe ora iso. Mengko yen sampean lunga saka omah, piyandele sampean digawa nanging mampir digoleki dhewe. Yang jero kuwi lho Pak, lek ndosok mengko mampir. Demi putu tuwa dijujut. Ya teko isih ana neh semunda-semundi. Wah, wis angkas cok. Ya wis ini. Dongake aku iso nemokke karo Joko Trowolo ya. Cegalek aja turu terus. Wis Pak, mengko tak kandhanane dheweke ben prihatin. Nek lunga sing ati-ati. Ya wis, aku njaluk pamit ya. Loh, iku. Aku Biru malah anake ampe disayang dhewe. Ya wis. Sing ati-ati biasane. Lah kuwi dijimpo nyambut mobil kuwi maneh. Mbok. Lah iki apa? Iya. Iki apa kandhone? Kadang poleng wis nyangkono. Iki mau mesti Lah iki apa kandhone? Ya wis tak gawane. Hati-hati ya Pak ya. Kandhane Pak Amu. Prihatin talak mengko bapakmu goleki Joko Trowolo kuwi kecekel digawa bali. Ketemu. Ayo jam mau canggih. Ayo. Laku ngalor ngetan. Monggo desa kene iki ora awon. Terus aku goleki ning endi? Kon nggawa kantong kuleng.
Iki ketang wujute kaya ngene. Nanging duwe katiasan. Samu barang opo wae sing tak lebokke ning jero kantong poleng iki. Mesti ora kasating mripat. Ning wadah gabah ya tok setengah sak. Ya wong semene gedene. Ya wis, jenengan wong tuwa iki ana ucape kebo ora bakal kabotan su. Kabeh penjaluke anak wong tuwa kudu nuruti. Kanthi pambudidaya apa wae sing sekirane bisa wujuti marang penjaluke anak. Wah, ya anak wedok ya repot. Anak kuwi janjane nek wis gedhe ngene iki rak ya dikarepke wong lanang. Kok malah wong wedok golek wong lanang rak kuwalik. Wis ora apa-apa. Patuk. Wis mlaku alon-alon. Manuk perjakti berulon. Ayo mlaku alon-alon. Aku ki mau jare kon ngaso sedelo bareng tangi kok malah ora ana janjane ki arep nyang. Ngene lho Pak, aku ki arep goleki wong lanang sing tak tresnani. Sampeyan ki ning omah wis tak gaweke kopi kapal kobong kok. Kok kabeh kapal kobong iki. Lah kapal api. Kapal geni. Nduk. Piye Pak? Kowe ku senajane wong wadon ning iki dadi penggede pelalangan. Lah kok biayaan golek wong lanang ora ngisini-ngisini, Nduk. Lho. Dadi nek wong wedok penggede nek palangan goleki wong lanang iki isin. Lho wis pas lantrep ngapa kok dadak isini-sini. Kewajibane wong wedok ki golek wong lanang golek wong wedok. Saru dinulu yen disawang marang kawulamu. Kowe iki jeneng-jeneng penggede dadi tuladaning para wong-wong pelalangan. Kae lho Buntari, senajane wong wadon nang kae dadi penggede. Lho kok malah vokal pakartine kok ora kena dicontoh. Pirak malah ndadekake cacating anggonmu duweni panguwasa ing pelalangan. Lah iku lho Pak. Wong duweni pangkat derajat. Kalahe iki karo pamunrahe rasa, pamunrahe ati. Lah ora kurang-kurang nggonku komponan bocah-bocah supaya goleki katresnanku sing jenenge Joko Trowolu. Ning nyatane ora ana siji wae bocah sing bisa nemokke lho Pak. Nganti pegel nggonku ngenteni ning omah kabare iki bisa nggawa Joko Trowolu ana ing palalangan apa ora. Ning nyatane ya ora bisa, Pak. Ning aku ra turun dhewe goleki dhewe kapan Pak yen bisa kasembadan. Joko Trowolu kuwi kang dadi katresnanmu. Nanging kuwi durung nate ketemu. Lah mbok yo petinggi-petinggi sing wis legan kan akeh to, Nduk. Ayo Pak, panjenengane rasa iki ra bisa dipeksa. Wis to Pak, sampean saiki balik mulih wae iki wancine mendung. Sampean ning omah wae aku tak lunga goleki Joko Trowolu. Nduk. Iya Pak. Yen kowe kena tak elingke, wong seneng ngono aja kok turuti kanthi kencenge ati. Nanging wong seneng ngono kudu nganggo petung, nganggo heningake rasa kuwi jumbo lan orane kowe ndak mengko yen guru seneng atimu ora dadi seneng nanging malah dadi seneng uripmu. Pak, aku ki nuruti atiku ya Pak, nuruti kekarepanku sampean dhewe wis ngerti. Buntari nek kepengin apa wae ra bisa kaleksanan. Di palangono mlumpat Pak, di dadongono ya bedal mula kuwi Pak. Oleh ora oleh pareng goleki Kakang Joko Trowolu Pak. Ojo Nduk, Nduk, Buntari kok. Iki petinggi lho Ri, Buntari kok pakartin kaya ngono